Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wa dahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu bil haqqi bashiran wa nadhira bayna yaday as-sa'ah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd fa ya ayyuhal muslimun usikum wa nafsi bi taqwa Allahi wa ta'atih faqad faza man ittaqa wa khaba man tagha ma'asyiral muslimin rahimakumullah monggo sareng-sareng ningkatakan taqwa Allah ajrih dumateng ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala kanti nindakaken sedaya perintah-perintahipun saha nebi sedaya awisan-awisanipun sepados kita sedaya manggihaken kawilujengan saha kebahagiaan wonten ing donya ngantos akhiratipun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, wulan Sya'ban menika salah setunggalipun wulan istimewa, wulan ingkang dipun hormati wonten syariat Islam. Keistimewaan wulan menika dipun wiwiti mulai tanggal awal hingga akhir. Ananging keistimewaan ingkang langkung kathah manggenipun wonten malam nisfu Sya'ban. Kathah sanget hadis anjuran ngatah-ngatahaken ibadah wonten malam nisfu Sya'ban ing antawisipun dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza kana lailatul nisfi min Sya'ban nada munadin hal min mustaghfirin fa'aghfirullah hal min sa'ilin fa'u'tiyah rawahul baihaqi fi syu'abil iman. Artosipun ari kala teka malam nisfu Sya'ban mongko ana malaikat kang undang-undang sapa wonge kang nyuwun ngapura mongko dipun ngapura sapa wonge kang nyuwun apa wae mongko dipun paringi payungun panyuwunane. Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami wonten kitab Al-Fatawa Kubra dawaken
والحاصل أن لهذه الليلة فضلا وأنه يقع فيها مغفرة مخصوصة واستجابة مخصوصة. ومن ثم قال الشافعي رضي الله عنه إن الدعاء يستجاب فيه. Artosipun temen, malam nisfu Sya'ban iku duwe keutamaan. Ono pengampunan dosa khusus lan kabule doa khusus. Mula sangka niku Imam Syafi'i dawuh yen donga ono malam nisfu Sya'ban iku mustajab, tegese mandi. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, malam nisfu Sya'ban menika setunggal malam ingkang dipun agungaken, dipun berkahi lan dipun mulyakaken. Inggih menika malam nisfu Sya'ban utawi malam tanggal 15 wulan Sya'ban. Wonten ing malam kasebat Allah mandhap nyelak dhateng kawula-kawulanipun kanthi paring maghfirah, rahmat, ngabulaken donga, ngicalaken kesisahan, bebasaken sebagian golongan saking neraka lan nulis rizki ugi amal. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, innallaha la yattali'u fi lailatin nisfi min sya'bana fa yaghfiru li jami'i khalqih illa li musyrikin aw musyahinin. Artosipun temen Allah ana ing malam nisfu sya'ban mriksa, tegese mirsani amalane para kawula, banjur Allah paring pangapura marang kabeh kawulane, sakliyane wong musyrik lan wong kang eker-ekeran karo sedulure. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, amalan ingkang biasa dipun tindakaken wonten malam nisfu Sya'ban inggih punika bibar salat maghrib maos surat Yasin kaping 3. Maos Yasin ingkang awal kanthi niat dipun paringi panjang umur, berkah, sehat wal afiat. Maos Yasin kaping 2 dipun niati nyuwun rezeki ingkang barokah, dipun tepihaken lan dipun selamataken saking sedaya pancobaya. Maos Yasin ingkang kaping 3 dipun niati nyuwun jembar manahipun lan husnul khotimah. Nomor 2 maos doa ingkang sampun masyhur, nggih menika doa nisfu Sya'ban. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mugi-mugi kita sedaya kalebet golonganipun tiang-tiang ingkang boten niak-niakaken mulyanipun wulan Sya'ban, wabil khusus malam nisfu Sya'ban menika, senaosa ngayahi kesibukan duniawi ingkang kathah sanget. Amin amin ya rabbal alamin. Ja'alana Allah wa iyyakum minal faizin al aminin wa adkhalana wa iyyakum fi zumrati ibadihil mu'minin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'urdhuha samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim innahu ta'ala jawadun karimun malikum barrur raufur rahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa 'ala alihi wa sallim. Alhamdulillah ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih wa syahadu an la ilaha illallah wa dahu la syarikalah wa syahadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh atta'i ila ridwanih. Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, faya ayyuhal nas iddaqulluha fima amar wa andahu amanah wa alamu anna allah amarakum bi amrin bada fi binafsih wa thanna bimalaikati biqudsih. Wa qala ta'ala inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina muhammad wa 'ala ali sayyidina muhammad wa 'ala anbiya'ika wa rusulik wa malaikatil muqarrabin wa radha allahumma 'anil khulafa'ir rasyidin abi bakr wa umar usman wa ali wa an baqiyati sahabat wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin wa radha 'anna mahum bi rahmatika ya
أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وعلي كلمتك إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. هاي guys. Hi guys. Jangan lupa. Jangan lupa. Di. Subscribe dan komen juga di like. Oke. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.